Oh, wilahing sekaring bawono langgeng. Wong wilahing sekaring bawono langgeng. Suwun pujine ngrasani Gusti Pangeran ingkang Maha Kawasa. Anggenipun para sanggupa wonten ing satengahing papan pagelaran. Ingkang lungguh sila kanthi salungku tunggal plekpati ngadhep amutupi babahan Hawa Sanga. Tansah kinobong meratus dalu rasa wala kang amprek gandaning semundhul ngatariksa. Agawe gegering para widodaran widodari. Kadya kumulun pupu sing dupa ngebeki sanggar pamujan ya sanggar pagelaran ati. Yen jenegrak jenegrak kadya tugu Sinokarta kadya sapujang aren gedene bebasan. Kadya daru kang paira mencorong kadya kaluwung kang kena sorote mega. Anggenipun para putra-putra Mayangkara rijinangai wajib wonten mriki panggenan. Mugi katurunan wahyuning keselamatan wahyuning kawijayan wahyuning kelancaran wahyuning ketentraman ngantos paripurna boten wonten alangan setunggal punapa napa tansah manggih kalis lir ing sambikala ngantos paripurna pinaring lancar. Lir ile ler ile tandure wasu mile ta ijo royo royo tak senggut peganten anya nganten anya cah angon penek no blimbing kuwi lunyu lunyu yo pe Thank you.
karo Arjuna. Para sibrotih para dajil barat angin juga mau pratode cuma ngerasa bobo kamu ngerasa naik papan pagler ikang mau jini ngerasani gusti kamu ngawoso surah sudiro jani ngarat ngapin dharma studi. Halo, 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 os. Hey. Koro original Samudra Panca Darsa Guntur Sapta Lindu Astapatih Nawa Ratu Desa Dewa Gara-gara Tanggap Parsa Sira Juga Samudra Kuncak Gunung Genjot Bumi Moyak Mayik Wukir Lindu Hurking Para Kumbuan Jale Rusak Ing Pategalan Pitpitan Lawan Pekarangan Sigre Sang Jagat Giri Mepangupati Pupusing Punjering Goro-goro tuwuh arahayu kang pinesti snedya ngrusak isih kalah karo snedya dandani wak roko sayang goro original. Oh,
Ing wasana Jaya Wijayanti Jaya Kang Raja Brasta dening Pangastuti. Bebasan merawir-awiran pas malang-malang putung nggenipun resang bapa sigra Kang Asta pecut minangka. Kadya gumuruh yen Kinandra kadya bledhek mangsa katiga menika hatekes ngundang are gentayangane loro Banaspati harampung regenge swasana. Resang bapa meminta anugrahane Gusti Kang gawe bapa sing kudrat ampriya kalis dening kadang putra kang samya pinanggih arahayu kalis ing sabdi kala wa raga. Mayangkara original daning goro-goro suwundeling antariksa tekaping ngondaran derbawana gunjing kaya marcut manik rengut kang dadi sumene lembadin pindho jebol-jebol palawang ing ore masala tangkep kumitir petite wangonta buga kawah candra hadi muka kinebur ndut siblek kedopo kayandhang kayang samrebah pasulayah agawe gegereng para widodaran widodari ingkang samya simping maratane sang Yudipati Waraga. Ayang para original Surasudira Jayaning Kang Rata Kaping Darmastuti Anana sabawane malang kang alisik gegodhongan tan sami obah samirana daton lumampah resang bapa salungku sedhak keplek pating atek anutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya panca gulangan lima indriya pangangen-angen kamiran nafsu patang markara sak juga niti koro mandek puncak ucuing grono anut jurunik kayut tegesi karpang mati sak jurunik baru tomo Waraga. Iyo Mayangkara original dan sang sayang larang buka
duh eyang mayang koro sambak kula pinongko memuji Yoi,
Pasiba Waroko Ayak Koro Ori Cita Raksi penipun Kinondro saking Pandro Bu Kinondro saking Pandro kanjo manuk kuntul kakrabi abaing romo kebasan kuning kumpul kondo kuning wedini kang putih kumpul kondo putih
sampun siaga ing gati sawega ing diri wontaping para prajurit saking Kadipaten Ponorogo ingkang cacah setunggal atus kawan dosa nitih trangga ngagem anepi giri patembaya arasa tumuju ing Kadipaten Kadiri kang kawutus Prabu Klana Sewandana Raja Sekti Mandra Gunara Tedas Papak Palu Pandhe sisaning Garendra arasa tumuju ing Kadipaten Kediri sapranang gerakan kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit kados pundi babaripun para taruna taruna muda mleng wasana mayang koro original sumangkaing bari bayak siap siaga Yes.
kulo badang rembulan tak kulei ono nganti si pancerino tak titipi itu kata Woi,
podo ra ngerteni. Thank you.
siniget ingkang lumaksana peperangan jroning alun-alun Kadipaten Kediri ingkang setunggal boko setunggal ingkang sami rebah pasulayan kasaruk gegereng Jawiludaya kang dipun pangandhegani lampahe Prabu Kana Siwandana Raja Sakti Mandra Gunara Tedas Papak Palu Pandhe sisane garindu Widyatore Pabuku rasa budi sekaring bawana surja kopi dana putri tapa niku katon rampiang-rampiang ya saka jagat lintan ya nek katon rampiang-rampiang ya saka jagat kula lampahe kasaru tapi prajurit kudha kang kautus Prabu Kana Siwandana agem antepi kirimatem baya putri Kasulistya Warni ngajeng jeluk Dewi Sangga Langit sakaring bawon nolak genung melahen sakaring bawon nolak sun puji marang pangeran ugya kadang mitra sami mugi Gusti paring payoman kenapa saking kala celakna ing wani allo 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 ah ayang koro original thank you.
Maya Toro original. Adiok umur suara ini pecut biasa matiman. Kebasan suara ini adiok meledek yang mau selabu. Thank you.
Aja turu sore kaki hai ana timbang nyangkang jagat nyangke yo iku bagian niput wong meleh saperna limo Thank you.
original SG Audio. Lah ora ori. Orang yang ngejar ini. Nyel. Nyel. Kalau emas, kuliah
tresnoku yo mung kanggo sliramu rayono kowe
Yen eling
kondo seje karo uremu aku nalongso margo kebacut resno ora kira saikine citro gampang nih alasan orang mikir
saben dino ngeloro ati gawene mabuk mabukan ora tau mikir penggawean berat tekan ya tak jalo tak jalo mikiro karo aku bendino jane yo tak mikir lho sampean tobat to mas tobat to kasadaro aja mung seneng gendeng rondo adalah joko nakal saiki sabetino kang loro ati ra mikir anak lan istri terus piye penak aku urip dhewean kan basa ya mulia mendak isuk ora mikir anak lan isi saben dino loro ati ayak koro ori jika betapa hatiku takkan pilu telah kukut pahlawanku betapa hatiku takkan sedih hamba ditinggal sendiri siapakah kini pelipur lara dan setia dan berbira siapakah kini melawan hati pembela bangsa sejati telah kukut pahlawanku tunai sudah janji bakti kukut satu
seribu tanah air Jaya Sakti. Siapakah kini pelipur lara dan setia dan perwira? Siapakah kini pahlawan hati, pembela bangsa sejati? Kukur bunga kuning taman hati di hari bahan pertiwi. Harum semerbak merambahkan asri tanah air Jaya Sakti. Maya oro ori cita Doringe Sutresno Budoyo, Agung Semawono Putri Kenermatan, mari pernah pasugatan ingkang angka sepindah, dening mriki saderengipun nglajengaken pasugatan ingkang angka kalih, himbauan dari panitia, kasiget sekedap rumiyin, kalajengaken malih sak bibaripun adan.